Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyatul irda illahi ta'ala wa ridha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Ila hadratina bil Mustafa Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa thumma ila hadrati Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Wa thumma ila hadrati Sayyidi Syekh Abdul Hasan Ali Asyadili. Wa thumma ila hadrati Sayyid Abdul Malik bin Yasmin Yahya. Wa thumma ila hadrati Syekhina wa mursyidina wa murabbi ruhina Maulana Al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Umar bin Dua bin Yahya Adallahu amra fi siyah wa afiyah wa li jami' masyayikh Darut Tauhid al-Hasaniyah wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat min masyariqil ardi ila magharibiha bariya bahriya khususan aba'ana wa ummatina wa ajdadana wa jaddatina wa istadana wa masyayikhana wa masyayikh masyayikhina wa liman ista'ana bisahabih ولا خصوصا صاحب هذا الكتاب أن صاحب الدنيا الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'anna bihi bi'ulumihi wa maddana bi asrarih wa a'ada alina min barakatihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faqala ta'ala wal takum minkum ummati yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Ayat. Faqala mangka ngendika sinten Allah taala wal nakunan becik ana minkum iku saking sira kabeh sapa ummatun golongan ya kang ajak-ajak sapa ummah ilal khairi marang bagusan wa ya'muruna lan merintah sapa ummah bil ma'ruf lawan perkara bagus wa yanhauna lan nyegah sapa ummah anil munkar saking perkara mungkar. Wa ulaika utawi mangkara ummahum ya ummah iku al muflihuna iku wong-wong kang padha bejo. Dari Gusti Allah Ta'ala, hendaklah kalian iku ajak-ajak nglakoni kebagusan. Iki ngajak-ajak nglakoni kebagusan. Gusti Allah ngongkon awake dhewe supaya ajak-ajak nglakoni kebagusan, orang nglakoni keolonan. Wa ya'muruna bil ma'rufi. Terus selain daripada ajak-ajak nglakoni kebagusan, ya awake dhewe juga dikon Gusti Allah supaya awake dhewe merintah kanggo nglakoni kebaikan. Wa yanhauna 'anil munkar. Terus mencegah seseorang untuk berbuat kejelekan. Iku mau. Wa ulaika humul muflihun. Dan orang-orang sing kaya mengkono iku mau ajak-ajak nglakoni kebaikan, terus ngongkon nglakoni kebaikan karo nyegah nglakoni keolonan, yaiku termasuk golongane wong-wong sing padha bejo. Wa qala ta'ala kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah al-ayah. Wa qala ngendika sinten Allah Ta'ala kuntum ana sapa sira kabeh iku khaira ummatin iku luwih baguse umat ukhrijat kang den tokaken sapa umat linnasi marang manusa ta'muruna merintah sapa sira kabeh bil ma'ruf kelawan kebagusan wa tanhauna lan nyegah sira kabeh 'anil munkari saking kemungkaran wa tu'minuna iman sira kabeh billahi lan Gusti Allah kuntum yaiku kalian semua yaiku
umatnya Kanjeng Nabi iku sebaik-baiknya umat, sebaik-baiknya umat dari golongan manusia yang mana kalian semua itu merintah ajak-ajak ngelakoni bagus, ngelakoni kebaikan. Terus orang kok merintah ngelakoni kebaikan tok, tapi juga kalian semua itu mencegah untuk berbuat kemungkaran, nyegah awake dhewe ya, nyegah wong liya ya. Wa tu'minuna billah. Terus kemudian orang mau cukup ikut tok, tapi kalian semua juga iman kepada Gusti Allah. Yaitu kalian semua termasuk kalian semua umat Kanjeng Nabi itu sebaik-baiknya umat dari golongan manusia. Wa qala lan ngendika sinten Allah taala wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar al ayah. Wal mu'minuna utai wong-wong mukmin lanang wal mu'minatu lan pira-pira wong mukmin wedok ba'duhum iku utai sebagiane mukminun wa mukminat awliya'u ba'd iku kekasih sebagian ya'muruna merintah sapa mukminun lan mukminat bil ma'rufi kelawan nglakoni kebagusan wa yanhauna lan nyegah sapa mukminun lan mukminat anil munkari saking kemungkaran al ayah ay iqra al ayah dari istilah malih wong-wong mukmin mbah iku lanang mbah wedok iku antara sebagian mukmin maksudnya mukmin lanang karo wedok iku sebagian yang lain iku maksudnya saling mengasihi cara mana kekasih satu sama lain kekasih yang mana memerintah untuk melakukan kebaikan dan mencegah daripada melakukan kemungkaran. Jadi kenapa kok ngono? Mergo Gusti Allah seneng nek awak dhewe nglakoni kebaikan. Gusti Allah juga ora ridho nek awak dhewe nglakoni kemungkaran. Terus nek awak dhewe saling menjaga, saling mengingatkan, saling ajak-ajak Gusti Allah ya remen. Mergo cara mana kaya wong mukmin iku kabeh satu sama lain iku saling mengasihi, saling mengingatkan lah. Iki salah benere diilingo. Wa qala ta'ala lu'inal ladzina kafaru min bani Israila ala lisani Dawud wa Isa bin Maryam ila qouli ta'ala kanu la yatanahawna 'an munkar al ayah. Allah a'lam bisawab subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.